Selamat datang di channel kami. Nampak seperti pohon biasa, namun banyak cerita rumor dari masyarakat. Pohon yang dinamai kepo atau gunung bujangan ini banyak didatangi orang luar untuk mencari pesugihan dan juga arwah yang katanya masih bergentayangan. Kali ini bersama narasumber dari Desa Pinggir, Kecamatan Lengkong, Kabupaten Nganjuk, EM Channel akan menguak siapa sosok penunggu pohon kepoh atau gunung bujangan ini. Saksikan terus penelusuran EM Channel. Selawase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pada Express Malam. Di siang hari ini bertemu lagi bersama Pangeran Arum Panjikusumo. Pangeran Kusumo bersama kru menjelajahi dari Kota Nganjuk menuju kampung atau desa pinggiran. Ada informasi-informasi yang saya terima dari rekan-rekan semua yang komen meminta untuk mencari sejarah apa yang terjadi di desa pinggiran. Ternyata tadi bertemu dengan masyarakat ada sesuatu yang agak mistis, punya sejarah, tapi belum bisa ketemukan siapa sebenarnya namanya, dari mana asal usulnya, dan berwujud apa. Ya, kami bersama kru ya penasaran apa yang terjadi di desa pinggiran di sini. Jadi sempat sudah berbincang-bincang dari beberapa masyarakat, ada sesuatu di desa pinggiran dan pernah terjadi hal-hal yang tidak menyenangkan. Karena di sini katanya ada tempat sebuah pohon yang besar, ya, sehingga tempat untuk bersaji. Orang Jawa bilang nyekar. Setelah nyekar dalam waktu beberapa hari, 1 minggu, dia meninggal. Apakah dia meninggalnya dari pohon ini atau mungkin meninggalnya karena Allah? Makanya kita tertarik kepada info-info yang diberikan kepada teman-teman semua. Ya, mari kita nanti menguak sejarah mistisnya apa di suatu pohon yang besar dan rindang ini. Ternyata kita masuk dalam lokasi ini, terjadilah pohon-pohon, sehingga kita mau masuk pun sulit, susah. Kita harus menerjang ranting-ranting yang begitu lebat. Alhamdulillah kita sudah nyampe ke lokasi bersama masyarakat yang ada di sini menyaksikan. Coba kita melihat, ada pohon begitu besarnya dan rindang, sehingga tempatnya rindang sekali. Cuma tidak pernah terurus karena tidak ada sesuatu dari masyarakat. Ya, inilah rindangnya pohon. Ya, nanti kita mau mengundang masyarakat lagi untuk bercerita sedikit banyak sebenarnya pohon apa di sini sehingga terjadi sesuatu seperti ini. Ya, kita mengundang sebuah masyarakat, ya, masyarakat untuk kita bertanya apa yang sebenarnya pernah terjadi di situ. Kita berjumpa dengan masyarakat atau mungkin bisa dikatakan sesepuh yang ada di sini pinggiran, sehingga sedikit banyak dia mengerti dan tahu seluk-beluk arti dan makna di pohon yang rindang ini yang posisinya tepat di tengah hutan. Ya. Ya, makanya kita nanti bertanya kepada masyarakat yang di sini yang mungkin lebih tahu hal-hal yang ada di sini. Ya, kita bertemu langsung. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, jenengan paring asma. Pak Slamet. Pak Slamet. Ya, kita bertemu dengan masyarakat bernama Pak Slamet. Pak Slamet, saya ingin tahu ya mungkin sedikit banyak. Ini namanya pohon apa, Pak? Pohon bolu. Pohon bolu. Ya, dia pohon bolu. Di kepo. Ini kepuh. Ya,
begitu rindang dan sangat besar ini mungkin umurnya beratus-ratus tahun. Nah, Pak Slamet, yang pernah terjadi atau katanya ada orang banyak istilahnya nyekar di sini. Mungkin keperluan orang-orang itu apa, Pak? Ya orang nyekar itu perperluannya niku kalau mati istilahnya kan nyugih lah. Dia mengatakan Pesugihan. cari pesugihan. Cari pesugihan. Tapi orang bayar pesugihan itu mungkin berhasil dan tidaknya. Ya tidak berhasil. Enggak pernah berhasil. Enggak pernah berhasil. Pak Slamet mengatakan karena Pak Slamet tahu persis dalam desa pinggiran di sini. Ya, tahu. Ya, disitulah Pak Slamet, sehingga ini mungkin Pak Slamet pernah ada cerita yang aneh-aneh di sini. Ya cerita anak orang-orang itu ya percayaannya ya ada macan, ada ulo, ada cuma kan cerita. Nggih. Ya Pak Slamet mengatakan banyak cerita di sini. Katanya ada harimau, ada ular yang besar dan sebagainya. Sebenarnya ini bagaimana saya tidak tahu, pokoknya ceritanya begitu. Pak Slamet ternyata ini hanya cerita-cerita orang banyak. Tapi Pak Slamet tadi ada orang bercerita bahwa pernah ada orang ditinggal di sini yang pakai gubuknya, pakai apa itu? Belarak. Mungkin siapa sebenarnya itu, Pak? Nah, itu kurang tahu lagi siapa dia pernah, cuma kan saya nggak tahu siapa itu orangnya, orang mana kan nggak tahu. Ya, kita Pak Slamet sebenarnya dia hanya cerita itu yang sebenarnya siapa, ya, dan di sini siapa, penunggunya siapa, dia juga belum tahu persis. Ya, itu nanti kita mencari ya apa yang sebenarnya di sini penunggunya siapa, namanya siapa, asal usulnya dari mana juga. Ya. Makanya kita nanti kuak bersama masyarakat yang mengikuti kita. Semoga kita tahu persis tidak ada simpang siur yang berada di sini, ya, tidak menjadi hoak. Itu yang saya berikan, yang diberikan kepada masyarakat. Nanti kita kuak sejarahnya, mistis apa yang ada di sini. Tapi sebelumnya minta maaf bagi teman-teman semua yang melihat kita bersama kru Express Malam. Jangan lupa like, komen, tombol kanan bawah. Terima kasih. Kita lanjut kembali kepada rekan-rekan kru ini untuk supranatural ataupun mediumisasi. Kita lanjut kembali yang berada di desa pinggiran di Kecamatan Lengkong, Kabupaten Nganjuk. Posisi tepatnya di tengah hutan. Ya. Kita lagi mengambil ya, posisi mediumisasi. Ada apa yang sebenarnya di sini? Sebelumnya kita melihat situasi yang berada di sini, bukan main rindangnya pohon, ya, dengan segar dan sejuknya pohon di sini. Tapi ternyata kalau sudah seperti ini, banyak ranting-ranting pohon yang tidak terurus. Sebenarnya ini siapa? Kalau memang ini benar-benar dari kaitannya dengan masyarakat pinggiran, insya Allah nanti bisa terawat. Karena belum tahu persis berpuluh-puluh tahun siapa yang sebenarnya ada di sini, sering diberi sekar, kembang dan lain sebagainya, sehingga pernah orang menginap di sini beberapa bulan, tapi juga tidak ada hasilnya. Bahkan di luar kota, banyak orang luar kota datang berbondong-bondong di sini, tapi juga tidak ada hasil. Tapi banyak orang yang percaya. Masyarakat pun tidak akan tahu siapa yang sebenarnya ada di sini, dari mana asal usulnya di sini. Makanya Express Malam ya mau menguak sejarah yang di sini yang sebenarnya. Rasa penasaran ya, sampai hari ini belum ketemu. Makanya kita mencoba sehingga semua nanti kalau sudah terkuak bisa teman-teman kru yang lain ya, bisa melihat situasi yang ada di pinggiran di sini ya. Makanya kita ya melihat banyak jurang ya, banyak jurang-jurang yang di bawah terlalu dalam. Nah, orang masyarakat ini menyebutkan dia itu pulau ya. Dia menyebutkan pulau karena kiri kanan itu ada sungai, sehingga terjadilah seperti pulau. Nah, sudah terkenal itu namanya pulau dekat pohon ini. Ini terjadi bukan di tengah masyarakat, tapi di pinggiran hutan. Nah, di pinggiran hutan. Mana kita mencoba nanti kru untuk bermediumisasi yang sebenarnya sejarah dari awal sampai akhir. Nah, karena ternyata di desa pinggiran ini
banyak mistis-mistis yang dikatakan dengan masyarakat. Kita mencoba dari jauh dari kota menuju pinggiran mencari jejak-jejak yang ada di kota pinggiran. Sudah terkuak di dalam Mbah Kamanto yang di dekatnya desa. Sudah terkuak yang sebenarnya dari mana asal usulnya. Kepengin pirsa. Kathah masyarakat wonten mriki kathah asri. Napa leres Mbah Buto niku danyang niki napa mboten? Sanes. Napa leres teng mriki kathah ingkang nyuwun-nyuwun. Nggih teng mriki. Kathah tiyang nyekaren kateng mriki. Karena kita tidak menemukan informasi yang jelas dari Mbah Buto ini, kita lanjut mediumisasi berikutnya. Sama jenenge sapa? Coba pangucap ingkang semeja. Tata jalma ingkang kepenak. Sinten asmanipun? Mboten napa-napa sampun kula izin nika. Kula nggih ngijini. Asmanipun sinten? Sinten? Renggono. Renggono. Lenggono. Nggih, Lenggono. Lenggono putra wayahipun Mbah Buto wau. Sanes. Jenengan nggih mangkin wonten mriki? Nggih Mbah Lenggono. Mangkin ten mriki. Riyen pundi? Riyen Mbah Buto wau napa riyen jenengan? Oh, riyen jenengan. Lah wau kok maturi Mbah Buto mu riyen Mbah Buto? Mbah Lenggono jenengan manggen teng mriki sing rumiyin. Jenengan awujud sukma napa awujud roh Mbah? Mbah Lenggono. Oh, nate urip teng alam donya Mbah Lenggono. Kok saged manggen wonten mriki Mbah? Sejarah terus monggo Mbah. Mboten tiyang ngertos nggih. Kados pundi sejarah Mbah Lenggono? Kula putra wayah saking Nganjuk Gunung Wilis. Nggih Mbah Lenggono. Sedaya putra wayah saking Nganjuk, saking Gunung Wilis sowan wonten dalem mriki pinggiran. Ternyata teng mriki wonten wit ageng, nggih. Terusipun mistis, nggih. Terusipun sakral. Napa leres? Mbah Lenggono. Leres ature tiyang-tiyang. Nggih. Nggih, sing sakral niku terusipun teng mriki angker ngoten. Terus pundi? Leres napa mboten? Nggih, papan pangan. Terus ajeng. Nggih, teng mriki namung mboten namung silaturahmi. Sambang wonten dalem jenengan wonten mriki. Sambang wonten mriki kemawon. Nggih. Mboten teng napa njajal. Teng napa njajal mboten. Namung sambang silaturahmi wonten bumi panjenengan. Kepengin sejarah. Sejarah niki wit wageng akeh niki napa to ngoten. Nggih. Iki ngono tanduranku. Oh, tandurane jenengan. Jenengan saged nanem wit sak meter agenge jenengan pun pinten atus napa pinten ewu taun Mbah Lenggono? Kathah taun. Kok saged lenggah wonten bumi wana teng alas niki Mbah? Terus pundi ceritane? Nggih. Terus pundi? Aku pamuksa Ngalembara. Oh, pamuksa Ngalembara wonten. Lah asal usule jenengan saking pundi sedasipun? Mocorati. Mojo? Mojorati niku pundi? Pundi Mojorati niku pundi to, Mbak? Kok mboten pirsa kula? Mojorati niku napa Mojokerto? Oh, teng Mojokerto. Dadi king Mojopahit iki ngene. Mboten. Lah saged teng mriki asal usule dos pundi, Mbak? Pamuksa wong. Itu sing kok. Nggih. Sing asta sinten?
Teng mriku. Nggih rencang jenengan apa? Sanes. Oh, sing ngreksa bumi teng mriki. Nggih, sing ngreksa bumi niki sing ngaten jenengan. Berarti enten sing sepuh malih nek sing ngaten jenengan. Oh, tiga. Sing ngreksa niki tiga sepuh sak inggile jenengan. Nggih sami saking wilayah Mojokerto nika. Ngalambara sedaya nggih. Nggih, nyuwun sewu, Mbah. Sejarah mriki napa enten tiyang nyekar teng mriki terus akhirnya sedo, akhirnya pecah napa nggih? Wen Sundal Pati. Mboten. Kula namung tangket kemawon. Tiyang nyekar teng mriki kok kathah, tiyang tebe-tebe, tapi masyarakat niki mboten wonten. Iki lho. Terus pundi? Ceritane terus pundi? Kok enten tiyang nyekar teng mriki mengke pinten dinten kok saged pecah. Jenengan apa sak lintune jenengan? Nggih jenengan. Oh kali niku rencang sing teng andhap niku mau. Ya kenapa, Mbak? Nyekar teng mriki kok saged pecah. Lamun jenengan usaha teng mriki terus pundi? Aku kilan. Nggih. Mbah lonteng jaluk ijol. Oh, jenengan Semono sepene. njaluk ijol. Dan Ora tau. nggih, Kapitan bisa iki. nggih. Sithik wae sego putih sego kuning maroto kene. Gung tau ditancaki, gung tau disedekahi. Sego putih kalau sego kuning. Sego teng mriki. Ternyata enten tiyang Apa salahku? Lah, mboten mangertos kok. Masyarakat mboten ngertos. Pramila nek ngertos ngene sejarah, insyaallah mengke wonten masyarakat sing pirsa jenengan dipun paringi gondo arum, sekar arum, sekul arum. Sego kuning, sego putih. Banyu kembang, kopi. Temenane ngoten lah. Napa remenane napa? Sego kuning, sego putih. Napa? Putih lan kuning. Putih kuning mawon. Lan eling karo kene. Lah sejatosipun jenengan wonten mriki napa danyang napa dos pundi? Oh sing teng mriku. Mbae sing teng mriku. Saranane napa mawon, Mbah? Anggon. Sing teng mriki kersanipun langgeng teng mriki, sedaya masyarakat kersanipun seger waras sedaya, mboten wonten pacoban. Napa ingkang disuwuni keremenan bae teng mriki? Sak karepe ting. Sak ikhlase ngoten nggih. Ngoten. Nggih pun ngoten Mbah Langkun. Pun ngoten. Sae kemawon mboten napa-napa. Mboten. Wong aku ki wong Nggih. polan. Oh. Lah tiyang Ngalambara, saged-saged hati niku napa terus pundi critane? Aku ning pintu kawit tuh. Supaya ora jangkep. Teng Mojopahit. Seleh padha lali. Terus Ngawan kowe padha ora ngreksa. Mula aku ning kene ndadekake. Nasib aku lan buntut. nggih. Betul. Asmanipun mboten diparingi nate diparingi sedekah jenengan, akhirnya nyedi ijol niku wae. Kathah mawon sing nderek teng mriki jenengan. Kowe pengen malu? Mboten. Dateng napa? Kula tasih gesang teng alam dunya. Ayo. Saniki ngeten Mbah Langkun. Sing sae mawon. Tepungaken kalih kawula. Nggih. Mbah Langkun. Sinaosa panjenengan yuswane ewon taun. Kula tasih enam. Kula pengen tepungan panjenengan. Terus panen sekeca. Nggih. Pengen tepung napa mboten? Mboten. Nek mboten pengen tepung, monggo. Sejatosipun kula dipirsani. Kula wantun ndugakaken jenengan usia pun abad pun windu pun taun atusan ewon kula saged ndugakaken jenengan karena ridhone Gusti Allah. Nggih, cobi tingali sop cinta sejatas pejuara kula. Coba roh lan sukmane panjenengan manunggal wonten roh lan jiwa kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bukaan atuh. Allah.
Allah. Allah. Sinten kula, Mbah? Dipun waos mawon. Pirsa. Nurungso. Dalam? Rumaksane kene. Nggih, pramila. Tata akrama. Nggih. Kula sedaya sampun uluk salam. Sampun kintun donga. Dumateng leluhur ingkang wonten ing mriki. Pramila kula Pangeran Arumpani Kusuma saking Gunung Wilis sowan wonten tanah pinggiran. Wonten bumi lengkong. Namun kersa. Sejarah teng mriki kesanipun jenengan diuri-uri sedaya masyarakat. Mboten salang surut. Mbon ngantos ngridu ganggu gawe sedaya masyarakat. Ning apa nyalahke aku? Mboten nyalahne, dengan paring pirsa sedaya sejarahe kersanipun pirsa masyarakat mengki saged diuli-uli kuning kalih putih kala wau. Ngoten maksud. Mboten ateges. Bae teng mriki. Tapi jenengan medal saking Bukarbo, mbae niku sing saged maring sejarah ingkang sekeca kersane mriki. Nggih. Kersane mriki. Coba teng mriki mawon. Alhamdulillah, Mbah. Nyuwun pirsa, nyuwun sewu. Asmanipun sinten, Mbah? Ya. Asmanipun sinten? Sinten? Endeng. Mbak Endeng. Mbah Endeng. Oh, Mbak Endeng. Napa leres jenengan ingkang sepindhahan mangken wonten mriki, Mbah Endeng? Apa tasik wonten malih? Ngaten nggih pun. Mboten kados penggalih. Jenengan ingkang sepindah utawi mboten, nggih. Nggih. Selamat ya. Oh, nyelamaken perawayang jenengan. Aku. Bapak. Nggih, babat alas teng mriki. Nggih. Ora. Tuh. Nggih. Kudu kenalan. Nggih. Dereng. Ora kudu kenal kula. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula namung kepengin pirsa kemawon. Sejarah-sejarah kala wau. Sejarah saking Mbah Buto, Mbah Lenggono, napa leres napa mboten. Ngeres sedaya. Oh, nggih. Termasuk sedaya wau kanca rencang ingkang manggen wonten mriki. Nggih, nggih. Nggih. Sing rangkul. Nggih, nggih, nggih. Tapi jenengan nantos gesang kados kula ngeten, Mbah. Oh, nantos Mbah. Asal usule saking pundi, Mbah, jenengan sejatosipun? Nggih. Mas saking pun beda. Riyen wonten bumi pundi? Wonten bumi pundi? Asal usule saking bumi pundi? Saking Majapahit. Teng bumi Mojokerto berarti tlatah bumi Majapahit. Nggih. Saged ngalambara wonten mriki wonten napa sejatosipun? Wah, padha minggir kabeh. Nggih. Wah, ki padha minggir kabeh golek keselamatan itu. Oh, mekaten nggih. Nggih. Yen kowe ngalah aku sing papat alas mungkin ya salah. Oh, gitu. Nggih. Sing papat alas mungkin ya. Nggih, nggih. Sejatosipun kathah. Nggih. Ora ono. Kan oke. Arani. Oh, mekaten saking kathahe tiyang muksa nyelametne piyambak-piyambak kala wau. Iki ngerti kudu. Nggih. Papan dono sing ora kena sekolah. Iki. Popandekar sapa wae. Nggih, mboten saged nggih. Matur sing. Pamo ibaratnya teng alam donya digedelikan. Saking Majapahit. Nggih. Kang wae. Oh, saking Ora Majapahit. susah. Saking Majapahit. Nggih.
lan tak gawe loro iki tak bangun matur lurus ning kono Nggih. iki ngono loro tuku loro iki Tugu. Termasuk nggih nanam sedaya jenengan sak kanca rencang nggih. Sanes, ingkang nanam sinten niku? Oh, kan damel tetengeran ya. Tapi sak menika. lah niki sak sing liwat Lah jenengan nek manggen wonten mriki sejatosipun anten masyarakat atau tiyang lintu suguh teng mriki wonten kados pundi lah? Kok saged keterosipun pejah ngoten. kaya Oh, mboten ngantos. Lah iki terus nyuwun pesugihan. entuk pengen wong sing ora bener Oh, ngaten. Nggih. kepetheng marang pandhawane Nggih. Tapi pejah ini kula saking mriki napa dipun siksa putra wayang jenengan iki sak kanca rencang napa mboten? ya kabeh anak ora kena Nggih. Oh, makaten. ya ono sing ora Nggih. Oh, nggih mun pirsa nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Dados sejarah teman-teman mriki wau sekecane jenengan dos pundi teng mriki napa kedah diuri-uri napa kedah mboten? Oh, makaten. mergo sing gawe simbol iki mung aku sing gawe simbol Sing ana sembul. muga ora iso matur ya ora iso Ora dadi ngapa. dadi pikir Oh, makaten nggih. Nggih, umpami wonten masyarakat niki perjados ingkang manggen wonten mriki namung diparingi sesuguh donga, mboten nyuwun napa-napa niku kados pundi? Oh, makaten. Mbok bilih diparingi donga, terus nyuwun donga pangestune jenengan sak brayat wonten mriki mugi tansah binaring ana wilujeng slamet. Amin. Nggih, mekaten. Nggih. Napa jenengan natos pirsa napa kepanggih dhumateng tiyang gesang tata jalma ngeten iki? Mboten nate. Natos tiyang ingkang saged tata jalma kaliyan jenengan wonten mriki. Jenengan nggih. Ora tepak ati. Atine kan bodoh. Atine mboten sami. Tetep kepengin nggih. Ora bisa. Oh, mangkaten. Mboten tepak ati mboten saged. Nggih. ngaken sing dicetak Nggih. Nggih ucap sak ucap teng mriki dijogo. Nggih. Ya sedaya asal usule mekaten nggih wonten bumi sejarah niki wau. Nggih. sareng Nggih. simbolku Nggih. dalane tak Nggih. Nggih, mekaten. dan iku padhekan sing pinggir dhewe Ya, ingkang maringi pirsa dados desa, dados jeneng pinggiran niku jatosipun sinten niku? ya Nggih. zamane itu Nggih. dan nanti wong sabda karo lemah Nggih. Nggih. duduk ning isor Nggih. cepat Lungur. Nggih. Oh, lungur nok pinggir. Lah ingkang maring lungur teng pinggir, ingkang maring pirsa kados pinggir niku Mbah sinten lho? Jenengan apa lintune? Boten pinggiran iki. Nggih. wis sonaran Nggih. lagi sing ora katon para raja Nah, antara kerajaan lan iki nggih. muga sing pinggir dhewe oleh
kongko. Nggih. Jadi wah gede. Pinggir. Akhirnya kajuluk sedaya masyarakat zaman panjenengan rumiyin mbok pinggir. Terus karane to nderek-nderek pinggiran ngoten. Tak. Nggih. Ya sing dipun wastani napa niku? Sendang. Mboten sini kula. Di pulau. Pulau niku des pundi? Apa? Ngarane ngatane pulau kan kanggo sekaran. Ini manggene kowe nang ngandhap. Nggih. Sini grek rasa. Kamu. Ini malah teko, iki malah teko gitu. Lah niki sedosipun enten gandeng rentenge kalih bumi teng mriki napa wonten niki namanya apa nih? Niki tawon. Lanceng. Wae laceng napa temen iki? Kayak sarupa kewan ngeten iki. Enten ibune mboten? Belum. Nggih. Oh, nggih. Terus niki putra masuk putra wayahan jenengan. Nggih, mboten napa-napa. Kula mboten ganggu gawe lan kula mboten ngudi. Kula namung kepengin sejarah. Kula tiyang gesang teng alam donya mboten pados bondo donya kados teng mriki. Kula pengin pados bondo donya namung nyambut damel. Kula saged namung peparing donga panjenengan lan sedaya putra wayah wonten bumi wonten mriki teng alaming panjenengan. Kula Pangeran Arum Panji Kusuma saking bumi Gunung Wilis dugi wonten mriki silaturahmi. Wonten wonten penggalih sedaya ingkang wonten mriki kepengin napa-napa. Pak. Nggih. Nggih. Tengahku. Nggih. Warna ono. Nggih, napa? Napa asmane? Waktu denger. Denger papan dunung ndek denger. Kang marangi waktu. Damel papan donga wonten mriki. Nggih, insyaallah. Mengke sak wanci-wanci wonten masyarakat ingkang percados kinten dongak jenengan kesanipun paring teteman. Damel dedonga kemawon. Tapi asmane jenengan sinten jatasen? Kesanipun sekeca, anggenipun asmane sebute mawon kesanipun sekeca. Nggih. Mbah Ndengkulu. Mbah Ndeng Gulung. Mbah Ndeng Gulung. Mbah Ndeng Gulung, nggih. Mbah Ndeng Gulung. Papan dununge sejatosipun jenengan wonten nggih. Napa wit kalih niki napa teng mriki? Napa teng ngandhap? Oh, teng ngandhap. Nggih, mengke kesanipun persani papan dununge jenengan teng ngandhap wonten pundi kesanipun dipun paringi namu damel dedonga. Upami papan-papan sing dipun pasang angene sela kala wau upami damel ngibadah dos pundi? Namu damel donga kemawon. Oh, makaten. Ya sesuguhe jenengan napa? Sak lintune donga napa enten piranti-piranti napa? Sekar. Mboten napa-napa nggih. Diparingi sekar, diparingi minyak, namun damel donga jenengan kersanipun umpami tiyang nandang pacoban sakit, nyuwun dongak pangestune jenengan enggal-enggal paring seger waras. Nggih. Mengke umpami enten tiyang nyuwun kalih Gusti lan Pangeran dipun lantari jenengan wonten papan dununge teng mriku insyaallah mugi-mugi pikantuk dongaken jenengan. Enggal-enggal seger waras. Sedaya masyarakat pinggiran mriki. Mboten dalam? Oh, nadaro. Nggih. Mekaten. Nggih, alhamdulillah Mbandeng. Tansah pikantuk sedaya wisara sarah wonten wisak sejatosipun. Nggih, insyaallah kula peparing perso dumateng sedaya masyarakat kesanipun pirsa, mbok intek mriki sejatosipun asmanipun sinten kados pundi panyuwunipun. Nggih. Enten panyuwunan malih utawi sarah malih mboten wonten. Alhamdulillah. Nggih. Sedaya matur suwun sanget. Nggih.
saged maringi pedah-pedah wonten mriki ingkang sejatos. Mangke kula tatingalanipun piyambak saged nyeritakaken ingkang sadasur wonten mriki. Nggih. Eten kaitane karo Mbah Lurah pisanan pinggir. Nggih niku kok lali kok. Jenengan wonten kaitane Mbak namine Ndewur. Mbah Lurah asmanipun Mbah Ndewur Pinggiran ingkang sepindah wonten bumi mriki. Dalam Eten kaitan. Iki anak putune. nggih, cobi matur. Enten apa mboten? Oh, sisikan. Tasik dirangkul. Rangkulan Mbah Dewur ini tasik cara iki anak putune kengken. Iya. Anak putune temu. niki putra wayah anak putu buyut cucu Mbah Dewur wonten mriki. Tasik darah daging Mbah Dewur. Umpami ndamelaken reksanan damel dedonga kala wau insyaallah purun nyan paringi donga kesaseger waras. Kathah rezeki lan panjang umur. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Islam. Wis Islam. Pun jenengan diislamaken. Kersanipun paham sak menika, zaman sak menika. Nggih, Mandeng. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nek jenengan mekaten insyaallah nggih. Jenengan ing wekdal menika roh lan sukmanipun Mbah Ndeng sapa? Mbah Denggulung. Mbah Ndeng Gulung dipun islamaken kersanipun pirsa bahasa-bahasa tiyang sak menika. Nggih, matur napa wonten kersane jenengan paham mekaten. Nggih, alhamdulillah. Nggih, panjenengan jumeneng rumiyin nggih. Mbah Ndeng panjenengan jumeneng keman wonten mriki nggih. Kula lebeti jiwa raga panjenengan nggih. Kersanipun jenengan dipun islamaken malih Gusti lan Pangeran. Kula namung damel pelantar kemawon. Nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Nggih, coba mantul mawon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khusus dumateng panjenenganipun Mbah Ndeng Gulung. Ki Ageng Ngaliman. Kula nyuwun donga pangestu panjenengan. Sukma Mbah Ndeng Gulung dipun lebetaken wonten agami Islam. Tansah pikantuk pitulungan ridhani Gusti Allah. Pikantuk syafaat bagai Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya leluhur wonten bumi iki dipun islamaken. Bismillahirrahmanirrahim. Khususon sukmanipun Mbah Ndeng Gulung. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Alhamdulillah. Ya Allah. Alhamdulillah. Panjenengan umpami tiyang wonten mriki. Jawabipun. Wong wilahing sing disekare paunanten assalamualaikum dipun wangsuli waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
mugi jabet. Mugi saged to balung kulit balung susup wonten sukmanipun Mbah Ndeng. Sedaya putra wayah dipun atur. Nggih. Alhamdulillah. Kaum pangeran arum panji kusuma. Putra wayah saking Gunung Wilis. Alhamdulillah. Saged ngislamaken. Wonten agami Islam dhumateng Mbah Ndeng. Mugi Gusti Allah tansah maringi tugas wonten panjenengan wonten mriki. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya masyarakat mriki mbok boleh percados badhe ndamelaken papan pertapanipun panjenengan wonten mriki. Nggih, namung kintun donga mbok bilih wonten pacoban pasulayan nandang sakit. Insyaallah nyuwun berkah lan barokahipun dongaipun Mbah Ndeng kula. Seger waras. Saksinipun Mbah Ndeng sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Nah, mari kita lanjut kembali. Tadi ada beberapa mediumisasi sudah terungkap, sudah terkuak apa yang sebenarnya terjadi di tengah hutan ini. Ada 2 pohon yang sangat besar, sangat rindang. Ternyata betul apa yang dikatakan masyarakat. Tapi ada pula yang belum tahu persis yang sebenarnya, ya, bahwa ini keturunan dari siapa, asal usul dari mana. Tadi sudah terkuak dengan mediumisasi yang sebenarnya. Dari sini pohon ini banyak beberapa penghuni, dari orang yang pernah hidup sampai roh yang tidak pernah hidup seperti kita. Ya, tadi juga disebutkan nama-namanya. Ternyata bahwa penghuni di sini banyak yang berasal usul dari Mojokerto, Mojopahit di situ. Ternyata dia punya menceritakan sejarah itu bahwa ada pelarian-pelarian pada zaman dahulu. Pada zaman dulu pelarian mencari tempat bersembunyi supaya aman. Sehingga banyak yang mokse atau mokso di sini. Ternyata penghuninya banyak. Dan penghuni yang paling terbanyak yaitu orang yang pernah hidup seperti kita dari Mojopahit dan Mojokerto, sehingga dia pelarian di sini. Ya, dia katakan ini adalah lungur. Nah, lungur itu orang Jawa bisa dikatakan seperti ini. Ya, ini lungur. Lungur yang paling pinggir sendiri, tidak bisa dijangkau dengan siapapun. Para prajurit, para siapapun tidak bisa menjangkau di sini pada zaman dahulu. Dia mencari tempat yang aman supaya tidak ketahuan. Sehingga tadi terkuak yang terakhir, yaitu yang pernah penghuni termasuk ini tertua. Ya. Dia tadi punya nama Mbah Ndeng Gulung. Hanya dia termasuk di sini yang menanam pohon di sini. Anak-anaknya juga yang menanam. Ternyata pohon 2 ini adalah sebagai tugu gapura masuk lungur pinggir di sini yang paling pinggir. Ya, banyak cerita-cerita seperti itu. Ternyata ada terkuak yang namanya Mbah Ndeng Gulung. Dia punya sejarah, punya cerita dengan yang banyak. Ternyata dia tempat silsilahnya ada di sini. Ya, zaman dulu sampai sekarang. Dan dia punya pertapan, dia punya berjanji, dia beragama Buddha, sehingga dia punya salam Hong Wilaheng. Ternyata kalau sudah seperti ini, dia mau dibuatkan Islam supaya dia masuk Islam pada zaman ini. Sehingga dia minta, kalau mau dia minta pertapan itu atau pasujudan, ya, yang ada di sini. Dia ya menceritakan tempatnya di sini. Ini sudah dijadikan saksi, ya, bahwa tempatnya di sini tidak terlalu besar pasujudannya, ya. Ini menghadap ke mana nih? Ke barat. Ya. Pasujudan seperti ini, sehingga orang atau masyarakat semua yang berada di pinggiran, ya, tidak simpang siur dengan kejadian seperti ini. Ternyata ini leluhur juga yang pernah hidup seperti kita dan penghuni di sini pada zaman dahulu kala. Sehingga dia bertempat di sini, dia meminta saksi yang di sini, ya, minta saksi dibuatkan pasujudan atau tempat duduk, tempat berdoa. Nah, ternyata masih di sini tadi ada banyak kaitannya dengan pada zaman dulu yang pernah singgah sebagai kepala desa pada zaman dahulu. Artinya ada simpang leluhurnya di sini. Nah, ternyata tadi ada masyarakat atau petuah dari masyarakat, dialah, ya,
yang sebagai leluhur yang pernah dari anak cucunya, sehingga dia minta kalau mau minta dibuatkan pajutan untuk dirawat, sehingga mungkin tidak simpang siur. Ada orang berdoa ya, bisa di sini juga walaupun berdoanya dimanapun sama, sehingga di sini mintakan berdoa kalau seandainya ada sesuatu mintanya kepada yang di atas, tapi sebagai pelantar Mbah Ndeng Gulung ada di sini, dimintakan di sini ya. Dengan keikhlasan, dengan kesadarannya, semoga cepat sembuh, dipelantarkan kepada leluhur yang lebih tua ada di sini. Nah, itu kurang lebihnya, kita sambung kembali. Mungkin nanti ada petuah-petuah dari masyarakat ya, yang lebih jelas lagi. Ternyata ini sudah terkuak dari beberapa mediumisasi di sini. Terima kasih. Kita sambung kembali yang akan datang. Ekspres Malam, jangan lupa Panji Kusumo bersama Ekspres Malam di Kota Bayu, Kota Nganjuk tercinta. Sampai jumpa, sampai bertemu di lain kesempatan. Menginformasi hasil-hasil tadi, sejarah yang kami punya di pohon di sini, tengah hutan ini. Saya bertemu lagi kepada seorang masyarakat ya. Pak Ahmad, ini tadi menurut jenengan cerita-cerita yang sudah terkuak dari awal dan akhir tadi, menurut jenengan terus pundi? Menurut kula nggih cerita niki nggih pun leres ganten niki pun sesuai kali angan-angan kula nggih awal kula critakne. Nggih. Sampun genah pun ceritane nggih niku wau sinten Mbah Ndeng Gulung. Mbah Ndeng Gulung nggih niku wau kali nadi kaitane kali Mbah Lurah sing pertama. Nggih alhamdulillah nggih sampun semerep kula pun pirsa. Nggih. Nggih namung ngaten tok antara kula. Sedheripun niki wau jenengan sedaya dari awal sampai akhir wisarah petunjuk tadi sampun paham sedaya nggih. Sampun. Ya men mangertos sedaya nggih. Nggih sampun. Mengke supados mengke diumpami enten masyarakat yang kurang paham saged diparing-paring Ya, nggih, amin. sejatosipun mekaten. Nggih. Matur suwun Pak Ahmad nggih. Mugi-mugi sedaya damel barokah, Nggih. jenengan kagungan barokah, pikantuk donga mbah niki segera selamat mawon nggih. Amin. Alhamdulillah itu yang sampaikan kepada masyarakat, termasuk ada sesepuh yang di kota pinggiran ya, termasuk asmanipun Mbah Slamet niki. Terima kasih ya, sampai jumpa di lain kesempatan. Kru Ekspres Malam bersama Panji Kusumo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.